balik kami to my channel dan balik lagi di konten gue Faris Match Day. Dan kebetulan emang aku hari ini di Kota Tulungagung dan emang hari ini ada friendly match atau exhibition match antara Persita Tulungagung melawan tetangganya yaitu Persedikap Kabupaten Kediri. Dan kebetulan emang aku asli orang Tulungagung dan lahir di Tulungagung dan sekarang di Kota Tulungagung juga, makanya mungkin di video kali ini aku bakal pakai bahasa Jawa aja. Jadi buat teman-teman nanti yang nggak paham pakai bahasa Jawanya kayak gimana, bisa nyalain subtitlenya karena ya biar bisa paham dan ngerti isi videonya kayak gimana ya kan. Jadi ini udah jam 3:20 ya kan, dan emang kick off-nya itu 3:30, jadi 10 menit lagi kick off. Dan emang by the way pertandingan hari ini ya karena pertandingan SBC ya, jadi emang tiketnya gratis, jadi nggak bayar, langsung masuk aja. Ya wes langsung melebuin stadion, soalnya wiki wes terlama banget cuy, sumpah rame banget ambur iku wae arek-arek. Teko ya, oke? Ya wes mau bae, oke? Skor 1-0 Persita atas Persedikap sekitar menit 12 menit lah, sekitar 12 menit jalan pertandingan dicetak oleh pemain nomor punggung 26. Oh,
pasti. Mungkinnya emang bakal. Pertandingannya tapi yo mesti yo masih kalah gitu, tapi seru menurutku, keras pertandingannya, cuman gendeng emang yo apa yo ciri khasnya arek-arek nom ngono ya, sik sik U23 gitu mainnya ku prak wis keras pokok mau yo sempat ono sengate gegeran juga gitu, tapi yo apa alhamdulillah kondusif ning kerja aku gak ono apa-apa gitu, kabeh yo selamat delok yo aman gitu. Lek delok teko komentare wong-wong sebelahku sing pas nonton iki mau yo akeh sing ngilok-ngilokno jane yo mesti koyo opo iki mainmu kok taek ngene-ngene kontrol gak iso ngene-ngene, tapi yo ajen tak deliku temenan jur, maksudnya aku yo tau main bal-balan tapi yo masih aku gak jadi pemain pro, tapi aku seenggaknya ngerti lah, maksudnya yo sik akeh lah, maksudnya koyo menurutku permainan iki gurung temu, maksudnya koyo opo yo serangane build up serangane iki koyo sik kurang sip ngono lho, dadi musuh persedikap iku mau yo iso dadi pelajaran lah, karena yo iki sik eksebisi sik apa sih pertandingan persahabatan, muga-muga yo kedepannya iso dibenahi karo pelatih Persita yo toh. Dan apa saran-saranku ge kanca-kanca sing main Persita Tulungagung iki yo akeh lah, maksudnya mau yo sik akeh sing passing sing kadang salah, kontrolnya salah, iku yo menurutku sik kudu ndang dibenahi, lek latihan iku sing temenan cek efisien, gak apa enggak cuma apa metu keringet tok kesel no lur, maksudnya yo sing tenanan, maksudnya iki yo go jeneng Tulungagung yo toh, karena aku dhewe yo gak koyo apa musim wingi ku ngisi-ngisi ini iku sampai diprotes karo arek-arek apa lasbas ngono kuwi yo
yo isin jane aja sampai kejadian iku terulang maneh ngono ya. Maksudnya yo apa yo yo pokok maksimal lah main iku yo main karo ati sing santai tenang no. Tapi yo mentale pun yo menurutku sik kurang toto ngono. Maksudnya koyo mau iku ono sing apa ono sing ati gelut ngono yo dadi yo yo sik arek nom sih aku yo tau ngalami koyo ngono yo wajar menurutku tapi yo lah iso dikontrol lah toh iki yo sik mau yo sik persahabatan yo toh terus yo lek iso juga lek musuh yo toh maksudnya engko yo panggah cek mentale iku terlatih engko lek pas ning kompetisi tenanan soalnya yo Liga 3 iku keras lur maksudnya musuhe yo oke angel-angel persiapane yo padha api-api kabeh yo toh lega di tenanane yo kapan maneh ngono syukur-syukur lek misalkan engko yo lek rezekine berpihak ning Persita yo minimal zona Jawa lah lolos yo terus engko lek misalkan ono rezeki maneh yo sampe nasional lek sampe greget tenan engko ngontrak-ngontrak pemain rodo apik titik yo to engko iso sampe lolos Liga loro amin yo to jadi yo mungkin aku sih sebagai penonton yo wis iso komentar tok ngene lur maksudnya yo gak jenenge penonton kan iso nek komentar lek cara nglakoni tenan yo angel jane dadi pemain yo cuman yo piye tuntutane penonton karo masyarakat Tulung Agungan yo gede yo to jadi yo mungkin wis iku lah video kali ini, like awakmu seneng karo video ini, like-an kayak ono komentar sing positif, kayak ono saran, kritik juga kanggo Persita Tulung Agung. Terus ojo lali follow Instagramku ya lur @faristaufik ya toh. Karo dodolanku @fresh.supply. Engko lek misalkan subscriber kowe akeh engko ngene lagi kowe, oke. Nah, terus supporten juga dulurmu iki karo klik tombol subscribe sing ning iso ya toh. Sing abang kuwi pencetan lek wis klik tombol subscribe ojo lali klik tombol loncengnya, cek awakmu gak ketinggalan karo video-video anyarku. Yo wis ya lur. Sekian, kok ngono sih, aku wis kesel. Wis, bye.